Sang Tabib Agung. Panglimbang 5 menit dina Rebu Legi tanggal 14 Januari taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 1 ayat 29 tekan ayat 39. Tabib utawa dokter kabutuhake marga ana lelara. Anane tabib ndadekake sing lara bali saras saengga bisa nindakake panggawean kanthi becik kaya wingi uni. Awit pamrayogane tabib, wong nyirik prakara tartamtu kanggo ngawehkani tumempuhe lara tartamtu uga. Lumrah sawijining tabib utawa dokter munjerake diri ing lara utawa memala tertentu saengga anggone nambani luwih tumonjo lan tumanjem. Waosan dina iki nyritakake Gusti Yesus kang madeg minangka tabib agung. Sinebut tabib agung marga panjenengane saguh nyarasake lelara apa wae. Wiwit sing banget enteng kayata lara ngreges ngelu, engga lara lepra utawa budhug kang banget nggegirisi. Wiwit sing lara ragane kayata cekot lempoh, engga sing lara karohanene amarga dosa. Wiwit kang lara mentale marga maneka warna sangganing urip, engga kang slupan demit. Santo Markus ngringkes pakaryan Sang Tabib Agung jroning ukara iki. Panjenengane nyarasake wong akeh kanthi maneka warna lelara sarta nundung setan-setan. Gusti Yesus pancen sawijining tabib kang angabehi. Gusti Yesus pancen ngatasi kabeh tabib marga nguwasani kabeh lelara lan memala. Kanthi tumindak mau panjenengane kersa nyeksekake marang umat manungsa daya kuwasa dalem minangka Mesias sang jinebadan Sang Kristus. Kanthi tumindak mau Gusti Yesus kersa ndhodhog atine manungsa kanggo percaya marang panjenengane. Kanthi percaya marang panjenengane, manungsa bakal midhangetake sabda piwulang sarta iguh pertikel dalem saengga bisa kauwalake saka jireting dosa. Semono uga karo manungsa kang ora tumindak manut osi ing ati nurani lan akal budi, jalaran kang slupan demit. Rikala wong kang slupan demit pindha wayang gunem lan tumindake kaobahake dening si demit. Mula manungsa kudu kaluwarake saka demit kang ngangslupi. Kanthi karya agung minangka tabib, Gusti Yesus ndadekake manungsa becik sarta ndadekake manungsa bali becik. Emane ora saben manungsa gelem nampa Gusti Yesus minangka tabib Mesias kang nyelametake. Manungsa amung kepingin saras ragane wae, ananging ora gelem nuhuni sabda lan piwulang dalem Gusti. Kepara akeh manungsa kang nampik Gusti Yesus minangka tabib lan Mesias. Nadyan mengkono ora mbleretake tekad dalem kanggo nebus manungsa. Para tresna pelem kinasih, marao mreneo kowe kabeh kang kabutan sanggan sarta lungkrah lan lesu, padha sinawa marang aku, sebab aku lembah manah lan andhap asor. Akeh wong Katolik tabah ngadepi lelara kalebu kang abot banget lan suwe marga nggandholake kapitayane marang Sri Yesus Sang Tabib Agung. Kanthi masrahake kapitayane marang Sang Tabib Agung, panandhange rinasa luwih enteng saengga bisa ngadepi lelara kanthi sabar, tabah lan jenjem. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Sri Yesus Sang Tabib Agung kawula munjuk sembah nuwun awit babaran sabda dalem dinten menika. Mugi kejawi tansah kupaya njagi diri amrih kalis ing maneka memala, kawula ugi asrah diri mring paduka saengga saged saras jasmani rohani, mental spiritual kinemulan saking rumasuk ing piyawon.
Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.